Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Akbar Balowo. Ayo, kowe sing mak ratap. Rasanya kurang komplit, Nduk Niken. Ya. Kalau beliaunya menjadi Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak manggung merga mbok menawa panjenengane kepengin sapet jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Nduk Niken. Mula diaturi tindak panggung ya. Yap. Diaturi tindak panggung. Monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan genduk Niken Salindri. Oh, ngono ah. Keparang tindak mriki, Pak. Ya, engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lelagon, kepala sekolah yang pertama kali diaturi tindak manggung. Oh, ngono. Engko nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya, tandha tresno. Yo, turuk. Turuk. Monggo Pak Haji Lukman. Monggo Pak Haji Lukman, menika idola panjenengan genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki masyarakat. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PG 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kalih Niken Salindri pun marem. Sampun. Sampun puas, Pak. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek Nggih. pamit nggih, Pak. Kok sik to? Oh sik arep nyandi. Ayo, wis puas kok e. Nggih. Tegese mongkok penggali penjane. Anu nuwun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sebat kula wau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Nggih, sampun Pak. Heeh. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak setiap tahun wayangan ngoten nggih. Insyaallah. Oh, Pak, ngoten. nggih. Nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula, wonten wayang niki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep nanggap malih. Nggih, insyaallah. Nggih, nggih. Pak nuwun berkah nggih, Pak. Matur suwun. Nggih. Nggih, 1,5 juta Pak niku, nggih. Nggih. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang napa ampun mandhap riyin. Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Oh, Ibu ugi kepareng Ibu. rawuh. Nggih. Napa lagu napa Mbak Niken Ibu? Napa, Bu? Bokong semok. Pripun? Mas Joko. Lha lintang asmara. Oh, Lintang Asmara. Nggih. Badhe duet kalih Pak. Nggih, Sekolah no. di Nggih, sekolah. Pak. Nggih. Panjenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan kenapa tuh Pak kesusu mawon Pak ya Allah. Loh, mboten Pak, ya Allah mboten Pak. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih. Mengke kula bakekne mawon nggih. Nggih. Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet saka nduk enten balan. Dalange sore mau enek sing iso duet ora? Ah, Oh, dalange mau saking saking mriki sekolah mriki. Nggih. Nggih. Oh, genduk urung. Oh ya kudu diratakne kok.
Sampun Pak Ji. Niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswane? Siswa favorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange mau sinten dalange mau? Heeh. Endi mau dalange kon rene munggah rene. Ya. Ya pakaiane wayang, mumpung wayangku akeh. Oh, selfie, Pak. Oh, nggih. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula Sing moto niken. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. kalih kula. Selfie ngono lho kok ngarep ngono lah karo beliaunya. Anu, Pak, dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Sane Ngoten. mawon. Nggih. Sampun, nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu nggih. Nggih. Enek anu wani ora dalange sore mau munggah rene wani ora sapa mau jenenge ayo Dalange mau. ajar kendele. Heeh. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat ki aku melu seneng. Ayo. Ngaten mboten mau wis mulai borong. Siswane mriki wau, Pak. Ah. Sing dalang mau enten pinten, Pak? Sunggal namung siji Oh, sunggal. namung setunggal. Namine Mas sinten namine? Ayo wani ora mau nyanti bocahe. Lek wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo nggih penyemangat. Ayo wani ora. Ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia samber karo pesawat terbang. Enak ora wani ora. Niki Ayo. lho, Pak. Ha iki. Ini dalange SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Jenengmu sapa coba Gus? Kula Dirli. Sapa? Girli. Girli. Dirli. Dirli. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada Nganggo o. Oh, apa maneh kangkong. Heeh, Oh, Purbo Cahyo, Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Akbar Balowo. Ayo, kowe sing mak ratap. Ya ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Jeluk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Anu sama apa nyanyi apa Mas? Mau Mas? Heeh. Dadi Nganjuk ki Akbar enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Ya Yang dalang. sekali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Ya, Mas, jajal suluk titik-titikan. ya, ya. Ayo, suluk belok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no? Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata pas, Ki Purbo Asmara pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang ngono. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, gawe o. Ah. Ayo. Apa suluke sampean apa? Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lilo lamun kelangan ora keketun. Trimo lamun kataman sesare.
Ragawa nalongso srahing Bathara. Ya. Lho, siswa ana ing SMKP GRI suarane hebat, suarane jos. Jare cita-citane niki kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Mas. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampeyan gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Ya batin kok siap menyawamu iki. Gak tatak blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora katak-katine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cintai wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora tatak blas ngono kuwi sampean. Ora wani. Sing gak mbok Ora. wani apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kae ya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kathah. Kata. Nggih. Contone siji wae. Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedaki gigrek atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, leres. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gede, engko saya suwe saya gede. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba Tang gue. asmara. Ciang pantara Oh, fales to, ratri. Pak? Oh, fales to. Ora. Nah, gitu. Ciang pantara ratri mongap cipta pukulo. Tak wayang le. Nah, iki nggih kowe iki. Wis ditandang tangane karo Pak Anem Disokan. Tapi swantene pun toto nggih, Pak. Mas. Toto. Mas apa, Mas? Dirli. Dirli. Apa Dirli. Ya coba campur sari. Ya gamelan plus musik. Yuk.